Pripun Mas Gareng, Mas Agus kalih mbok ing ganden. Swasana nginipun Pak Di mantep duwe gawe sore ngantek meh setengah loro. Yeah. Niki anu bung sinambung Mas. Mbung sinambung pripun? Wiwit enjing nganti sak mengkene tasih wonten kemawon ingkang nderek wungon. Nggih. Niki ateges kathah donga ingkang tumuju temanten kekalih. Amin, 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 amin. Nggih, wah alhamdulillah. Temonjo ngoten lho, cucuk yen cara-carane ya kasarane ya. Nggih, Mas, nggih, nggih. Antarane sing duwe gawe kalih tamune niku enten sinambung rasane ngoten. Lah ngendikane simbah ngendikane ngeten to Mas. Napa? Wong Jawa ki nek betah melek insyaallah gegayan bakal dikabulake dening Gusti Allah. Leres. Nah nggih. Leres. Sing baku niku angger gedhe prihatine. Prihatine Nggih, kaya kula ngeten niki. nggih. Sinambi golek pangan, sinambi prihatin. Nggih. Ya alhamdulillah tibane niku mboten mung teng kula tok, teng anak-anak kula nggih pun tiba. Pun tiba. Nggih, anak kula lak loro wong sing kula omongke sini kalih nunuk. Nini kalih nunuk wau. Sing ninik niku nggih pun temonjo nggih mboten jeneng pamer mboten alhamdulillah sakniki pun kuliah teng kedokteran. Alhamdulillah. Dadi sok yen pun lulus yen sampean butuh diotopsi anak kula pun siap. Ora. Terus jaga keli. Oh, tegese yen butuh diperiksa lah sing nomor loro si nunuk nggih Mary. Wah. Rekae sakniki mengadakan riset penelitian nemokke bab 3 perkara. Wah lah iki. Napa Mas Gareng? Kelingan nu bareng jenengan ngrembug uler. Nggih. Dadi anak kula niku sakniki nemokke bab 3 perkara, bab serangga, tumbuhan kalih penyakit. Serangga, tumbuhan, penyakit. Serangga niku uler wau kula omongke bahwa uler niku yen mlaku jebule nyuwara. Loh. Napa nggih? Wah, sampean mboten tau ngematke uler sing warnane ijo niku yen mlaku nyuwara pucuk. Ora iklan kuwi ra ngrungokne. Lho niku riset kok Mas, kok iklan lho. Wong mboten percaya mang tiliki, mungkin lah angger teng TV metune ngoten niku. Lah nggih. Lah yen perkara tumbuhan. Nggih. Anak kula nu meneliti jebul godhong telo niku iso dienggo ngirengke rambut. Lho. Godhong pohong niku. Pohong niku iso nggo ngirengke rambut. Wah lah niki. Carane. Godhong telo niku dipethiki, ditaleni, gawa ning pasar didol, duwite nggo tuku semir. Iya. Niku penelitiane anak. Urusan kuwi, Gus. Bareng nyelatke kok ngabangke kuping pamer anak godhong tolo kok iso ngirengke. Durung penelitian penyakit. Penelitian penyakit. Anakku ki iso marekke marai-mari peloro tanpa ragat. Wah, carane khususnya loro mah. Loro mah ki ora usah diobati, ora usah ngetokke ragat. Kuwi iso mari. Piye? Pindah kidul omah. Dadi sing maune ning loro omah, terus pindah kidul omah ku lak mari. Ya. Bener. Ngono dadi iki riset anakku, pinter lho anakku. Lah arep pinter amang anakmu dhewe. Lho, lah anakmu ki apa jedak? Lah kuwi ki ora ngerti. Jeko sapa? Lah kowe ngerti genah siji ning UGM Yogyakarta. Wah, iki. Universitas Gajah Mada. Alah genah sijine ning gene UNS 11 Maret ngono kok. Lho kok ampun berhasil kabeh ngono pita. Kuliah. Bakul S ning kono. Jadi pas leku ngematke iki tenanan e. Lha mau tenanane ora bakul. Lha penting ki lak ya anakku ki sukses, halal dan barokah. Nah. Lho rumah saku iki kuliah. Lah nek perkara ngapusi soal kuwi mau godhong telo kok iso ngirengke lambut. Lah kowe mudeng ora? Penelitian. Rene, ayo penelitian. Piye? Carane ngerti ra? Piye? Misale bojomu ki rambutnya lurus kan diribonding. Pengen bojo rambutmu ki ben kriting. Carane piye? Rasa nganggo ragat. Piye ya? Wis to rambut ndase bojomu ki kathok ana lak kriting wis. Piye? Kok sik dikathoki kok iso kriting. Alah wis to kandhane kok nek ora percaya kok nyoba. Apa kok anggere rambut yang dikathoki kriting. Wah, samber gelap. Bergelap.
Ling ngoten. Ya urung tentu Mas. Lho. Gak mungkin kowe jan rambut anggere di Katoki. Lah nyatane nggonku gak. Mbok dikatoki mbok diroki ya tetep. Ini enggak. Gena. Namu ra kriting to, Den. Gak, Bos. Oh. Tegese nek bangsa sing kriting diluruskan itu namanya rebonding. Lah nek saiki takon Mas Gareng reboisasi. Reboisasi itu itu kembali, boisasi itu penghijauan kembali. Bagus. Reoni re iki kembali, oni iki berkumpul kembali. Remason. Kowe ya Racaturan Gus. reboisasi remason ngono ki ya. Wis penting aku lak yo mek takon nek pancen iso ya jawaben, nek ora lak yo wis. Remason re iki kembali, mason ki panas ora percaya leletno matamu lak panas. Diar. Mikir mumet tekan remason tok. Bener ya. Lekas emosi karek. Turu godho nyawa kowe iki. Ayo. Dijak ning kono karepe iso istirahat tok malah. Ya iya. Nggodho kancane. Kowe digodho, Den. Nggodho aku ya enek wong. Kapake? Kowe lah aku turu ngantek bengan kok sikil. Sikil tak tumpangke kursi ya kono senengane ki aku. Sopo? Mas Agus. Niku aja mbok praktekne tenan masa wong wedok ngowel wong lanang. Alah wong kono kok sikil tak tumpangke kursi. Heeh. Rek iki mijeti. Heeh. Wis tak tindai tas niku tase nek dibrengkale totoke nggo tindeh turu. Coba aku gregetak pancalke raine kapok sanu pindah mburi. Nah nggih. Gregeten aku kok rumangsane yahene ingin. Ingin. Ya Tak sirku. Nek ya ngene Mas Gareng ya. Apa? Dadi mantan saiki iki wis janti renggo-renggo ra kaya aku mbiyen. Lho kowe biyen dadi manten. Wis blate cara dikeke kursi gading kencana. Lho kowe ya ndek bojo to? Gak enek bojo mbiyen. Ya Aku wong. mbiyen mung lungguh ya menengen. Bojomu ya wong. Udu demit. Lho wong Ya wong. takoni wajibe dijawab ora nesu. Ya iso nek kok jembales. Lah ya bojo piye-piye? Kowe biyen dadi manten. Sedan terus lambarane tapah. Ning aku sing paling ngeres mbiyen malam pertama. Ngop iki. Lah nek saiki lah omah di nganggo di kamar-kamar. Iya no. Biyen kan maratuwa karo ngono dadi siji. Lah ya mau dicentengi gedhek ngono toke trombol jaran. Dimartintir nimpahi karo maratuwaku tak timpahi. Terus Alah wis enek seprapat jam ki meneng maratuwaku ya padha empuke. Bareng tangi ki lek matane sikile ngono ki ning aku ki. Aku meneng aku ngaleh neh. Lah sing bareng wirangan ki malah tuku daster. Ngapa? Aku nukokke daster bojoku ki lak ya enom tuweke padha karo maratuwaku ki. Lah kok kare-kare ki gak ngerti dienggo maratuwa. Aku mulai kok tanggapan jam esuk ki jam 4 iki jengkang jengking ning pawon ngono. Benekke geni karo an godhog wedang tas tak lokke. Nah, kowe misale iki bojoku benekke geni. Dek ya ini dek wis neng pawon. Dek dengaran sregep men jenenge bojo ya kurang terima tak gruwek. Jan elok tenan ta. Lah barang nolehne, "Ele, bojomu jek turu coba lah." Ora isin aku. Lah sapa kowe mau? Jebule dasere dienggo mbokku. Oh lah kowe iki senengane. Jenenge sawane blas gak wani nyamah aku seneng kebon ning lah kok ndelok mbokku iki golek kayu. Anak mantu wong edan. Wong tuwek digruweki. Karo mlaku. Nggih lah terus aku batin ki po maratuwaku iki po njaluk dibaleni apa piye. Wong kurang ajar tenan kowe iki. Apa ora iso bedake wong tuwa karo bojo. Ngalah wong jeneng ngantuk-ngantuk bar tanggapan kok reng-reng iki ya. Sok meneh ya dititik. Titik piye wong. Yo bojomu ki dikeki gelang, maratuwamu kei rantai. Nah. Ngono dadi beda. Kondo nek bojoku kirik ngono apa piye. Ya ora ngono ah. Ya ngomong ya aja nemen-nemen wong ya Ora kok nemen. Sampeyan ki ora iso bedake, peh padha wedoke. Iya, wah gayane. Hah? Dek kaya cah sembir. Sapa? Iso gaya lho aku ki. Anggere yahene iki ngono rasane iki kateng keler karo-karuan. Ya kaya ngono lah ya tawa to kene. Iki nek gembrengeng ae to, Mas. Arep tak enyang ra ngekeki rego.
Kok gek tuas dinyang aku malah dipathuk piye. Wong kowe molak bar diparingi Pak Muadi. Wis kono sok glogok kek mbok gandeng. Asok glogok nang asek kono regane murah terus kokean tuh piye? Yo kok tak balekno. Yen ora yo balekke nek kowe lali wana kondisiku ki lemah. Alah ora saiki ket biyen kowe ki mung lemah. Ayo jenenge gerangan kok Dik ya malah beneran. Waduh, bandule dan iki. Edan cap merak sak telu. Siji lho. Telu ngono, Kak. Siji. Lah kena sing loro merak daging kuwi wae. Iki ngono ora bandul tato radio ngerti apa ora? Apa? Tato radio. Tato radio. Ngono iki. Lah nek untirane apa? Pemain jupuk sitok ya. Gilane Den. Alah gilani piye witekne kok timbange bandul. Apa? Aku ki mbayangno. Apa? Upamane kuwi iki di blender terus diwari tambahin nanas ngono. Sing di blender ki apa? Kuwi mang ngono lho. Endi? Wah, mesti monggo nanas rasa santen. Iso lho. Iso lho. Lah iki ora Iso-iso mbahmu sing duwe ki kaya itu ora nikmat. kuwi terus kaya Sing ora nikmat. Nikmat tenan nek dioseng-oseng. Kayak lombok siji apa loro ngono. Sing duwe apa ya itu? Wah, paman. Monggo badhe ngersake oseng-oseng. Ngono. Senengane kok. Mula ta mula Iya. Kari mbok ganden ki mau sing sedina urung nembang iki. Alah genan wis no kaya apa, Bos? Ki lho kowe ngerti to ra jenenge mantenan ki kaya ngono kae. Nggih. Isine nggon padi-padi kae nek tebu. Janur. Janur kowe kudu iso merdekke. Kowe nek ra iso kowe takon aku iso. Iki ngerti apa? Lho, tegese siji-sijine. Alah rung enek donya aku wis muni. Oh, lah nek janur ngono ki apa Lu nang donya muni. Lah sing ngrungokke sapa urung ana donya kowe muni. Lah ya mbuh. Lah nek sampean ngerti werdine nek kok janur ngono ki apa Coba. werdine? Janur ki kepiye, tebu ki kepiye? Janur ki cahya. Wah. Nur ki cahya. Cahyane temanten sak keloron. Oh, nur ki cahya. Ilmune dhuwur. Ngono. Kuwi janur. Saiki tebu. Tebu kuwi nek cara jaman saiki mantepe nek wis mlebu lho ngono. Mlebu endi? Mlebu timbang takon nun sewu dalamipun Bapak Paiman mantep pundi timbang koratan mlebu ning dalem. Luwih mantep. Luwih mantep. Ki ana gedange iki. Gedang. Menika digeget bar madang. Alah yo rong karuan kok arep sadurunge madang mangan ya etuk kok. Iya pancene ya dipakake popo ngono iso ora apa-apa. Lah iya. Terus enek kae sing dhuwur kae cengkir. Cengkir gading. Cengkir kuwi werdine nek sing lanang wis kenceng, lah sing wedok ndang mikir. Lho ngono. Tegese kenceng apane? Lho ngene, Mas, jo kenceng-kenceng sing mikir. Hari masih panjang, stroke tidak mengenal usia. Ngono. Saiki kok dadak nganggo gedang kok dadak nganggo wit deboke kuwi. Lah, kuwi. Lah apa? Ora ngerti ki ora tekan semono mesti. Kuwi genah ora nyandak. Debok kuwi jane wis dibagi lanang karo wedok debok dadi anggere sing lanang wis dek, wong wedok ndang bok. Oh ngono. Oh mau. Kowe aja ngajak anu we. Kene. Ngapa? Kuwi mergo saka wititan kok ya, Mas. Saiki nek sing jenenge Semar Gareng Petruk Bagong ki bendarane sapa? Janaka. Janaka kuwi anake sapa? Pandu. Salah. Janaka kuwi anake Semar Gareng Petruk Bagong. Aja diulak-walik lho. Alah. Lho ilmu pedalangan pedagelan ki. Janaka kuwi anake Anake Semar. Ketemune kepiye? Ketemune rungokno. Mesam-mesem neng kamar dadi Janaka. Semar. Lah. Oh. Semar mesam-mesem neng kamar dadi Janaka. Sing mesem ki sapa genah? Semar. Mesem ning kamar Dadi Janaka. Yen garenge Gareng sing sigar wis dijereng. Lho dalam arti ki nalika mantanan sik melu wong tuwa saiki wis disigar wis misah dewi-dewi wis kudu mandiri. jerengake pikir. Nah. Gareng. Petruk kejepit Petruk. Ngono.
kejepit Petruk. Tegese kuwi karo tangga tepalu sedulur kuwi sing apik sing becik aja ngasek patudan aja ngasek jotakan mbok menawa kejepit butuhan iso silih sinilih Bagong manut obahe bokong Alah kowe iki mbok aja ngisini-sini ngono lho. aku ora ngisi-ngisi namenge aku ngondo ki apa eneke Lah terus obahe ilmu ya Gus. obahe bokong kuwi jaman saiki golek gawean ki angel nek ra obah ora mama Mama. ini ya sing obah ora bokonge tok to ya sak awak kujur mosok bokong tok sone bokong tok dandale angel banget mlaku barang kok terus dadine lak goyang itik ngene lah iya ya nek bokong ya kudu enek ndase Lah kuwi ndase sapa? ndak piye muni terus kaya sapa mang ya golek pangan kok mang ya ora entuk nesu gak nesu wong cekel sumpah aku gak ukur dilokke ndasmu kok nesu lho Ora kenek ngono kuwi. ora apa-apa Mas pancene nasibe wong golek pangan Lah iya nek dilokke ndasmu ya wis rasa nesu. Pengen ra ndek ndas apa piye? mau buktine ya kowe ya ndas Lah iya. piye apa bengi iki ndasmu dicopot Ganti ndas kirik. Mo yo aja ngono ndek nek kowe ngasih kondo diganti ndas kiri engko beneran cah mendem-mendem. Lah ngopo? Yo ngersake rica-rica ndase asu kentus ngono piye. Ha iya to. Apa ra yo njur wong yo kaya ngene yo anak Lah wong. iya. Pripun bos niki? Niki enten ngersake bajing loncat jaipongan. Ya. Ya. Ya Mbak Wijaya. aku ki sampeyan iki sing tak mesake gur pengendange tok kok Ngawa. sesuk bar wayangan iki jarike suwek mulak-malik Muntir ono. Sindianku penak iki. Arek ungap. Serane nyiwara blas. Tapi lagi iki lho nonton wayang kok gelungan ya lagi iki. Ngene. Nek bengi iki sing paling penak dhewe ning anu kok batine akeh iki mung siji. Sapa? Sing nah bogong gedhe kae. Kok lho. Ora patek kondang, ora patek rekoso ning batine akeh. Bathi Lah kok iso bati? Oh, jero mulih nggo sajen terus kae. Alah sing kandha sapa niki gamelane sesek kaya pecicil ngono. Wah ngene. Rekoso kok ya Mbak. Rekoso tek mangsane. Waduh, Apa meneh? iki lho teko mbok Teko meneh. iki lho teko mbok saikem. Alah wong Wijaya kok ya saikem. Saikem apa sarkem kok. Sarkem malah. Piye wenge? Ora. Bawa saged ta Mbak Wijaya? Mboten saged. Nek ra saged ayo iki. Langsung. Ora men rodok sumeleh yang rasa. Ya Mbak Mar. Mbak Mar. Lalang men dijogeti. Mbak Mar ki sing ndi? Sing kulon dhewe Mas Gareng. Aku kepengin suarane Ayu Asari mau lho. Ayu Asari. Iya Ayu Asari. Mbak Mar ya kena, Mbak Ayu Asari ya kena wis pokoke manut. Iya, Mbak Ayu Asari sih jare ngesek Mbak Ayu Asari. Kepanon. Priye? Oh, iki dudu Ayu Asari. Sapa? Sapa Mas? Genah Lydia Kendu. Kandu kene Jakarta nek kene Kendu. Oh, Kendu. Oh, kuwi aja pernah putune Sapa? Yang subur. Berarti jenengan ki ya putune wong ya praene. Didum loro, Mbak Marmi sik. Iya, Mbak Marmi karo bar kuwi Ayu Asari. Ili. Ya Bu Mar. Ya Bu Marmo. Bu Mar. Ciliwi. Diterjemahke ya, Reng. Iso. Lho. Kowe lah iki. Aduh, lamun Sik Mbak Mar. Wah, Mas Agus pancen iki. namun teh bahasa Sunda mah ade mah tengartos. Sing Ade mah alamun di sana mah geus aya mah 3 tahun. Neng Sunda. Iya. Di mana? Ya di sana di ditu. Di situ. Digituin. Didituin nang kono kuwi ning rada rono. Berapa tahun? Geus aya mah 3 tahun. Mati lu tahun. Aya nama beda lamun mah di dieu. Dieu nama ngeleun mah mama gelas, lamun ade mah teu level, namun aya di Bandung mah bergendul-gendul. Apa itu bergendul? Ora ono Iki aku ki nek nang kene iki ngombene gelasan nek nang kono aku nganggo gendul-gendulan ngono lho. Botol. Iya tegese teh tol kuwi mang. Coba ya. Ya. Baleni Mbak. Angin panggahi Artine
artine angin sembribit. Oh, angin sembribit. Angin sembribit, angin panggilingan ki ora angin sembribit. Oh iya. Artine ki entut. Alah kowe apa ya enek kok ya. Semilir ki mlakune angin, panggilingan ki weteng. Lah angin sing metu kok weteng ki apa? Oh iya. Entut. Berarti entut. Yo, ngono kok jare urip ning Yo. sida 3 tahun. aku mau diganti rantut ngono apa ora enek. Hanaba kuring nuger bimbang. Iki, apa Mas Agus? Genah niki. Piye? Ngerbimbang. Tegese roti mlenuk nyemplung blombang. Alah, wis saya kuping. Ngawur iki. Wis kupinge bosok ra sing ngrungokne. Biar. Pingge piye? Piye, Dik? Nuger bimbang. Nuger bimbang. Lho nuger bimbang. Nugel bimbange nugeli brambang. Oh ngono. Artine sing nugeli brambang ki ya nuke ki mah lho. Ngono. Berarti anake gareng. Anake sing nomor 2 ki mang. Kok anakku sing digarap terus to iki? Lah nuk Lah nuke ki mau. Oh iya malah nuke. Ya yuk. Tapi ya. Kahul ngabrang-brang tindang. Aduh, ayaku nana tuh Neng. Lamun manyari maka dia wae. Aya naon atuh Akang? Lah ya lamun manyari maka dia ala ya delak macus. Apa? Bedine apa? Apa rek? Macus barang ki lho. Lah wong iki wis tak awur ae kok. Kok nganggo macus barang. Wis pokoke mbuh. Lah witene ki malah aduh ngono to lah mergo kena cus ki meng. Ngono mudeng apa ora wis ora ngerti. Yo. Nah yo, Dek. Dek kecicing. Nah iki. Bar dicus terus cincing to. Lah kecicing to lamun aya hujan mangga ka dia cincing. Oh, tar aku dicincing no. Oh, nek pancene gak ngerti menengo. Lah. Oh. Piye? Tertenan ya. Lah semester 18 kok dilawan. Aku yo kowe ngawur. Aku kowe ngawur ya ora ngerti kok. Yo ngaku dhewe ya Pokoke sudahe gacoke ayak naon kuwi wis. Ayo. Dek kecicing. Ngacacang. Nah iki. Terus iki terus Wes, iki ora yo ngisen-isen kok budhe sampe barang ngececeng barang kandhake lho. Cacang kok ngececeng. Wes meneng-meneng Presiden Purno. Piye to, Mas? Kabeh mau nek ketok Erdi Sawang ora becik, swara kang ora enak dirungokke, rasa diunekno. Nah. Nganggo fisik. Berarti ke peragaan. Malah saya cetha. Ngacacang iki ora cetha kok malah nganggo ngene. Nek ngacacang ki nganggo AA bahasa Sunda dibede ke mana? Coba kene dijawabke nganggo pra ya rampung. Ayo ngececeng kuwi mau ya. Wis lambemu. Mas Agus. Nggih. Ngacacang ya bener ngadeg jejeg. Oh, ngadeg jejeg. Jenengan iki lho ngadeg. Urung mesti. Tanggaku kaya nyatane ngadeg ya nek bengkonge. Kok iso? Wonge ngadeg iki gara-gara awake rada ngene sithik iki. Lah kae bar stroke kae. Cek to iki ling guyu kok malah guyu kok telat to iki niku. Oh. Loh. Iki nang kene. Wah, nom-nom rek wis powal iki piye Mbak iki. Bar ketabrak. Oh, alah. Ngacacang niyang ronggyang saben wektu Saben dina tiba iling. Saben dina eling. Saben dina eling. Tipe iling. Lah ya nek gak eling ya ora nyengke. Ah! Nah iki. Niyang ronggyang. Wis ben wong kono karmane ngececeng kok. Lah iya tapi kan ya kuwi jenenge wong ora bener to. Lah witeno pancen kono senengane kok ora senengane wong ora gablek kok ngunekke. Sing rumangsa duwe iki kok ya. Lah iya kuwi aja ngunekke. Oh, aku ya ora ngunekke.
ngacacang no enggang ki ngacacang goleki sing nggon selo lho Mas. Oh, boleh. Lah iya berarti Lah iya itu toh. ngececeng anggere nggon selo. Ngoh. Rambut. Kowe mesti tersinggung kok kowe Iya. ora ngececeng kok. Belas kok kene ya. Awang Ah, oh ya Ora iso saya aku Agus. ki ya wis aku tak upakara sing kepiye wae. Ora iso. Oh, ala aku ya butuh. belas kok. Kudu tak gecek dhewe. Esuk meneh iki didempul. Wong aku ndek Kaya montor. wong ndek iki malah tak kon ngecor. Lah terus Oh, malah badeng kletek malah kulite gitu. Ayo terus kae. Iya. Saben wektu dipailing Jane lak tenan Ayu Asari. Heti ku tendang. Ya Mbak Wijaya. Bajing loncat, bajing loncat. Agus, ayo. Sing nyanyi. Halo. Mas Kasno ayo cedak mike. Ki gayeng. Oh. Wah, iki. Sarine gareng.
Mirip tenan lho Mbak Wijaya. Mas Agus. Nggih. Niku rak putrane jenengan to Mas niku? Selenggah wing andap niku. Nggih, anak lanang Haris. Mas Haris. Nggih. Lah digunakake. Oh. Monggo nyekar napa sing penting ngagem gamelan. Suarane nggih marem. Hebat. Mas Haris. Apik anake timbangane pake. Lah nggih kok putrane kok baguse kaya permadi ngono. Bagus wong bombokane dhisik demenan kok. Beneran ndasmu ngono no. Ngenyak banget dia tangga kuwi iki jan mirang-mirangke wong kok. Lah piye to piye riwayate piye sing bener? Riwayate piye kok beda? Kok iso anakmu bagus kowe iso letek ya riwayate. Ayo wong ditinggali tanggapan terusin ning omah lak ya ora dijak nyepaki tanggane. Ya nek yo sing apik iki yo ada bocahe. Alah sing kandha sapa ana karo Lek Wiramangun. Terus dadi koyo ngene iki wong. Oh gantenge kaya ngono. Piye Le? Nun sewu Mas. Heeh. Sampene ampun ngelek-ngelek. Sampeyan percaya ora yen kula niki larine Pak Agus? Lho ya percaya lah wis ning ngarepe wong akeh doneke kowe anake Mas Agus. Sampeyan percaya mboten? Aku. Gak belas. Jane kowe iki anake sapa kowe iki? Aku dhewe ora percaya kok. Wah. Lele kowe nek muni aja anu diatur le. Iki ngene rungokno le. Aku mbiyen tak rewang rekoso le. Sing jenenge Semarang aku nyambut gawe bicak sing tetek mbengek tak lakoni. Aku ki golekke mbokmu terus kowe mlentung dadi ndasmu kuwi. Pak, nun sewu lho. Aku duwe pikiran mesti riyen ibuke hamile mboten kalih sampean. Lho kok ngene lah wis. Bener mbok gadet to iki. Bisa kok bengi. Bener enake wayange kukut gen gojali suto dhewe. Gojali suto. Bisa kok bengi iki bisa ngecek ndase anak iki iso iki wis tenan. Aku setuju. Ya rek kuwi aja kaya ngono ya rek ya. Kowe iki sing diane ngaran kuwi ya anak. Basa kono apa sregep kadang. Mendem jero mikul dhuwur. Wis bapakmu dapat demen santai mawon. Jenengan iki santai mawon, ora usah emosi. Yen kula iki yen bapake mboten rene ibu iki hamile mboten kalih sampean iki sampean santai mawon. Wah, santai. Ora ya tambah loro-loro to kaya niku to. Oh, alah tak sak semester. Ngeten le. Piye? Ibu ki hamil dhewe ngono lho. Ya meteng dhewe masa arep mateng karo pakmu ya kok ning ngendi cenreke nggon gundul apa piye? Oh, alah dadi mbokmu ki meteng yo iya to, Le. Apa ya meteng kok terus paron-paron nang pakmu ngono ki terus. Oh, dadi bojomu ki meteng ora karo kowe to? Ora. Karo sapa kowe, Gen? Karo sapa? Tegese anak iki meteng dhewe ngono lho. Lah ya tegese bojomu ora meteng karo kowe to. Iki karo sapa biyen mbok tinggal ning ndi kok iso bojomu kok meteng ora. Mbok dibadhok pembantune mbok-mbok. Kurang ajar. Sing nganggo gamelan apa Mas Haris? Sing gumyak. Apa jambu alas? Lewat gamelan ya iso. Jambu alas. Jambu alas. Kowe iso nyanyi tenan? Oh, Mas Haris lo ngerti ya. Jambu alas. Sak bosoke ora. Wis agar kowe nyanyi suaramu apik. Wis. Bapakmu tak patenane ngono. Kowe gen diapik-apik. Ya reng golek pangan samplokan. Yo aja nemen-nemen to reng. Mas sampean santai mawon ora usah ndadekake pateni. Lah ngopo? Yo sauripe samatine ngono wae. Karepe sok mati dhewe ngono. Nah, ngono ora karepe wani ngomong wong terus aku membayar semester kok. Oke. Ya. Kebalas. Terus
jogete wulan. Yen aku tak lakon melu duwe. Nelongso atiku. Semangat toh, Bos. Manu Mas Petruk niki bareng kula niki undangane niki Kok iso maca? Pak Paiman, Pak Mantep kalih mantune iki lho. Endi? Ya niki ketok serasi. Oh iya. Ning ngeten iki kena lho disemoni. Kok iso? Carane pripun? Nganggo lagu ning rasa nganggo gamelan. Lha carane pripun? Sore-sore padang bulan. Oh, getro. Kanca padha dolanan. Terus rene-rene bebarengan. Kabeh kanca aja turu sore-sore. Terus manten lanang nyauri. Gethuk asale saka telo. Arek njuk konangan mara tuwa. Yo apa kuwi, Mas? Lah terus Pak Paiman saka kamar jedul. Terus Karepmu le yo karepmu. Aku dhewe yo bar karo bukmu. Tegese piye? Tegese. Sampai nak ampun anu. Tegese iki Pak Paiman karo Ibu iki bar salat tahajud. Oh. Nduake keluargane sehat walafiat, rezekine halal aja lalu Uduk. Sing dirembuk pertama ki njuk. Lah iya tegese njuk donga pangestu. Tuh. Njaluk marang Gusti. Oh, ya njaluk donga ki ya wancine ora bengi-bengi kuwi. Salat tahajud. Kowe percaya ora? Ora percaya. Lho, anakmu ora percaya aja meneh aku. Piye? Piye saiki apa ya takon karo Pak Paiman piye?
Apa sik tau njuk kuwi wektu kuwi njuk apa ayo ayo dikenake njaluk marang Gusti Gusti mugi kula tansah kawijengan slamet lir ing sambikala rezekinipun kanthi lancar halal barokah kuwi Pak Paiman anake mau njuk apa lah iya mula kuwi ngono lho kok mulek kowe ngetut reng ujune golek pangan seri entek-entekane golek pangan wae manten-mantenan Mas kanggo temantenan iki cocok iya ayo saiki pemuda ya Mas kali-kali karo Mbak Wijaya nggih wah iki yen kira-kira kowe nyanyi karo Mbak Wijaya pekewo karo bapakmu apa bapakmu tak benane antimu sik ya aja ngono to ya Nur ora ganggu nganten-ngantenan karo Mbak duet iki wah iki nek bobohan wah abang sumringah wah ya iki le sing jenenge perfect iki jenenge buah ngene iki anu duren le lho kok iso duren najan jabane pating cringi jerone piye jerone modal ya ora ngeroh ta le karo anak iki sing rukun ngono lho ala apa le mung garek pongge le nek ngono kuwi le apane ala daginge ibadok wong-wong kuwi Allah om ya. Niki tasih perawan lho ting-ting. Alah perawan kok kabeh ping 6 to lele wi. Wong krungu kabar aku ya ngono jarene. Manten-mantenan. Monggo, kaya apa? Gagrag gamelan. Dados. Ra
melok tenan. Pripun Mas? Wah, sip kanca-kanca. Apa nih? Iki para pemusike pradonggonya. Mengiringi manten-mantenan. Oh, apa wae ora nolak kok. Lah iya jan. Tadah iki jenenge. Pradah. Nah, kabeh wah jan syuting eling bentir kabeh. Iki syutinge umbruan iki mesti anu nggone papine Muhadi Mekarsari mriki. Syutinge iki to? Heeh, iki 1 2 3 4 5 6 7 walah Janson komplit po komplit. Iki dokumentasi kanggo pangiling-iling mbok menawa sok ben kowe iki wis ora ana gambarmu. Wis dadi iki go eling-eling lho, Gus. Oh, alah mayo jeneng-nemen golek pangan. Setine. Oh, iki critake golek pangan meneh. Ngene lho Mas, aku ya meling karo kowe ya. Wong-wong dadi wong lanang iki peh lagi iso ki aja ngelek-ngelek karo wong wedok. Wong wedok kuwi ya saiki duwe hak. Bener. Misale presiden wedok. Wedok. Terus Wis ana. Wis Terus diarani emansipasi terus menteri wedok akeh. Terus ibu kota. Iya wedok. Ibu kota. Ora mungkin kok bapak kota. Ya dah. Ora enak. Terus apa nih? Ibu kita piye? Ibu Kita Kartini. Ya wedok. Terus cah nakal. Cah nakal kok wedok? Ayo begenggek kae, ora wedok ya. Oh, edan. Ojo sok ngunekke ngono to. Kae wong dodol. Lho tanggung jawab iki ora kaya kae lho Mas. Lho, bote goleki sandang pangan anak. Lho kuwi tenan. Jikun tanggung jawabe lek golek sandang pangan aja kok. Kowe ora krungu ngendikane kanca yoga. Kae ya wong dodol ning ora nggawa dagangan. Kae yo golek pangan. Golek pangan. Dadi ora kena dianu ya wis ben. Kudu elek-elek. Pokoke kuwi kembali nyang pribadine masing-masing. Wong Jawa kuwi duwe rasa. Duwe rasa. Nek wong Jawa kudu ngerti Jawane. Nek wong Ambon kudu iso ngamboni. Lah nek wong Ngawi kudu iso Ngawi. Nah, lagu ngono ya ta. Omonganmu sesuk ora enak iki. Gua golek pangan ya, Mas. Ya iki balik kenten. Lah iya, kowe jenenge wong Jawa ki kudu ngerti. Arane Hana Caraka. Walah iki jero meneh. Rada tuwa ya Hana Caraka piye? Ana pira? Hana Caraka kuwi ana 20. Kuwi kleru, Jawamu ora Jawa utun. Aku ki lho sing Jawa utun, Hana Caraka enek pira? 20. Salah Mas, sing bener mung enek 5. Kok 5? Hana Caraka, lah sing takon liyane sapa? Lah kuwi Data ora melu to? Ora melu. Wong Hana Caraka tok. Data ora dijak kok nesu ning omah. Ora, dhek ning panci. Karepku ki ning panci. Karepku ki huruf Jawa. Heeh. Jawa ki ana pira? Sapa sing kandha huruf Mas? Aku takonku Hana Caraka enek pira? Golek pangan Mas. Arep tak rewangi petentrengan wong golek pangan lho. Ya sakarmu le. Aja turun bapakmu ya. Wis, tak kon nyempal anake bagus ora goblok iya iki. Ora apa-apa ning aku jujur. Wah iki. Jujurmu nggon ngendi? Lho. Wong kowe saploke ora tau ngerti kowe jujur karo bojo ora jujur karo sapa meneh karo wong liya. Kowe apa ngerti apa wis tau roh aku jujur we. Yo. Nah. Jare kowe jujur. Mas. Oh nek esuk iki seneng banget kowe. Jujur banget wong iki. Tuh. Jam 6 jam 7 ngono esuk lewat. Nah, lah. Teng. Aku ki lagi iki lho Mas. Aku gak dihormati ki ning kene iki tok lho. Termasuk kowe barang. Apa? Lho lah aku ki jenenge tanggaku kono Mas. Aku anggere liwat ki to. Langsung ibu-ibu do ndoprok. Hormat saking hormate lho. Kabeh ibu-ibu ki do ning kali. Ala mancing. Aku liwat. Oh iya. Golek pangan. Mangan kok, Mas. Kijing miring. Lah, iya. Aja kijing. Ya Nur ya. Aja kijing miring ke girisi. Apa paru doyong?
Ijing piring kok. Ya kira diles sithik jaratan amblek. Penyuwun ya Nur, ngate kowe iki muni yo opah kok yo deprok yo bakul kembang. Yo, bisa-bisa muni. Wah, nah ini pisane. Nah iki petuk mbok De Suci Sragen. Ngitano Nur, kancane ngitan kok. De Suci. Nek Ngawi ku yo mbok De anu Mbah sapa kae? Mbah Bengok. Sing penting urip. Nah, syukur. Sing penting urip, Mas. Lah, aku yo takon Dik kira-kira. Yen tekon ampun ngulati mriki nggih, mriki mawon. Alah, mobat. Nun sewu Bu niku mboten ngulati. Oh. Sajane ngiti ngriko tapi ngoten. Mbak sampean niku aja gedhen rumangsa. Wong yo birko tayangan. Endi birko? Birko. Kok birko? Lah ya wong iso mencorot. Oh ya wis ben to Mas golek pangan. Golek pangan. Pangan kok melu-melu kan lho iki. Ayo. Oh ya golek pangan. Monggo aja kaya apa? Yo dadake yo. Andi Meknor. Waru doyong sisan, Puncak Slendro. Ayo. Yo mbok gandeng yo, waru doyong yo. Yo, wong telu yo. Wong telu yo. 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 Ngangkat botol Den. Aduh, ya Allah. Ora mbok gandeng iku masuk ora tuwa-tuwa Den iki. Kandhane cek enak, Mas. Ah sampean tak ngerti jamune. Alah. Apa jamune Den? Ya cah nom-nom ngono-ngono kuwi. Berarti banyu. Iya jajan. Jamu kuwi banyu nom. Walah kandhan ojo kok. Ngomonge keterlaluan nak suwek-suwek kowe engko.
Nesu. Lah wong rasa disuwek wis kebacot suwek. Malah saya nemen aku anak ustad lho iki. Iya wong. Tak wacake ayat kursi banyak. Kok coba diwacake. Wong anak ustad kok jari subuh kok 3 rakaat iku ya enak. Tor atakiyate to ngalor ngulon ngono kuwi. Terang benak. Oh alah. Ya, Nek bodoh tak rewangi tak kei ngono malah. kayak apa bar bakdo mbok jaluk neh. Ndas digolak dingenak ngene. Asih. Den bareng kowe nang Karangdo kok dhewe nemen-nemen. Boyo Rasa nesu Mas, yo nesu yo ora takeki jariku nggo tambah pegel. Iki andike kok ketok mambu guwekne. Ngedan banget. Aku ki lek wis ngomong to. Aja bengi iki aku bladekan, Mas. Kok gerak ana iki Dan. Hubungane apa yang bladekan karo ora hubungane apa? Lah iki nek diusul nesu lah ndek iki tak usul aku ya saking kempropok. Ayo aku yo ngono. Kitemu ya selakes. Malah demben aku ceklok amben. Salah. Kok iso? Lah polahmu ya. Wah, kokore ganden gak genah. Ning ngomong-ngomong ora usah ditutupi anduk sur ayo ana sing nutupi dhewe. Bener ya. Bener. Mas, nanti yo. Ngomong golek pangan, Mas. Golek balik di elek-elek. Ya sing sabar. Sabar ya Mas. Yo aku kendek mang-mang ya wis obirin. Iya, Mas. Monggo, Mas. Ya DJ. Tentang Drong. Hop. Ya parian Den. Bagi aku iki. Anu. Ayo siap-siap. Ndak tak kandhake cari Dikenceng Bomono sik. yo. Kae pegatan nek. Oh lho cangkeme. Jadi wong tuwek rangkenan. Apane? Alah kowe iki senengane. Gitu aja. Aku ki rong cetha nyethake. Halah ora usah. Ayo Den. Tergandeng momot tebu. Gandeng renteng ben bersatu. Goyang Mas, goyang ning pinggir kali. Goblak-goblak saiki ono ngendi. Wijaya. Ya. Nenu. Sek. Waduh, assalamualaikum iki nang. Astagfirullah. Masya Allah. Kok kaya ngono ki lho. Mas Gareng. Oh, lah golek pangan, Mas. Iya ya, Bu. Mas Gareng. Ikon kaya dikin ini Pak Dianom iki lho. Iya. Apa? Leno Pangindamu. Leno Pangindamu. Ora apa-apa kanca nyambut gawe kok. Karepe ngopo? Cek ngene kok cek tetep ae yo. Ayo. Kejeron ning lebokno. Mula alon-alon. Leno Pangindamu. Kaya dikin kae lho Mas Gareng. Ngene, maju kene. Ya, parian. Yo, mencra-mencre. Auzubillahi minas. Kowe mosok arepe mbok wacake Kaya kemerungsung isone mbok nganggo bilah ngono tok iku. Ning ngene lho kan. Tokore. Karo ustad makmuk-makmuan matane. Mbok ustad. Wah, najis. waduh. Wah, didemoke wong maksiat. Oh, lah. Alah. Wong uripe ya muntir ngene telek, kemakine ra ilok-ilok. Lah.
Sesuk mbok pipone ganti cakak mohon telepon. perhatian bapak-bapak Nggih. menjaga kesehatan himbauan dari dinas kesehatan merokok dapat menyebabkan kanker jantung jangan merokok. Lah kok malah ngerokok dhewe? Rungokke, rokok dapat menyebabkan kanker jantung jangan merokok. Lah kok malah ngerokok ngono lho? Itu kan rokok dapat. Wong ini rokok beli kok, Dik. Oh, bedane dapat karo beli. bedane kuwi. Sing di omah ya gak ngekeki kok. Alah kuwi ngerokoki monggo gaya. Ketoke wah ki lho labele kuning. Ning asline ki apa jingasu? Dudu. Apa? Rindang. Rindang kuwi jek apik, Irian. Mudeng doan ya. Nah, yo pariane sing Ya, apik. Parian. Ya apa ya? Oh, tak Dari Pak paringi- Ustad ya. Tak paringi bonus. Ya. Pokoke angger sing apik tak kei bonus. Bonus siapa, Mas? Ngakepo pipa kuping 5. Tas otak sapa? Sotak ya. Dan Tembak teng jalan. Pak Ustad ya. ayo reng kene reng. Awake dhewe melu parian. Pinter, Situ ayo. golek pangan iki. Golek pangan. Tenono nek ngantek ora apik, Iya, saru, tenan, mulih ra nggo ndas. Awake dhewe iki sebagai dagelan sebagai seorang entertainment. Kuwi najan tontonan kudu kena kanggo tuntunan. Wih gene ya mletik. Sak polone. Biasane Jadi- iki sing mleteki matane lho, ora polone lho. Ustad lho. Iki Ustad kudu sabar lho. Kudu sabar. Regane piro Dik Wiwi? Sak ikhlase. oh iya. Muga-muga kalu sak telake. Kowe ngerti? Aku ki Mbak Pipo kaya ini gak pamer gak apa. Heeh. Piye, Mas? Bupati Purworejo wis tau nyang ki mbiyen lek tuku gak lek mek 2.100.000. Wis tau dinyang 16 juta. Lah kok ya ora tok kek. Wabrakan kok ngene mbek dikek. Wong sak cangkeme kok. Kekno kok gak dikek. Kekno, kek. Kekno gak diganti Kok cangkem. ora kowe luwih bagus tanpa cangkem jane. Kowe tok kekno. Ora apa-apa, aku ning burimu pokoke. Cangkemmu dhewe. Ayo. Ya coba. Nano ndang. Lah iya kok. Ayo kowe coba nano-nano. Nah, panas tok. Tulung rokoke kentekan blesek mendro. Wes gak kena dicukil iki kok. Jare Kok rokok ngono kok ngomongin 2 yuta 200. Ndang nggonmu sik Mas Karen. apa? Kuwi lho parian ki Mang. Ndas buta ikete blangkon sama juga sami mawon. Gantian, padha nyambut gawene, padha rekosane. Ayo. Ganti. Coba yen ustad iki piye ngono ya. Nah, no. Biasane yen ustad to Kudu nganggo berbau Islam, Islam. berbau Islam. Nah, Nuansane nuansa. Sego pati suwak. Tidak, sego roti kuwak longan kula mriki golek pangan. Sego. Pangan meneh. Sego pat. Sego roti kuwak longan kula mriki golek pangan. Ora usah mbok omongke iki sing rawuh wis do pirsa Wis do ganti mudeng apalan, kabeh. ganti apalan. Wis do Ngerti kowe rene golek pangane wis mudeng. Mudeng wong nyate ngomah rane ngopo-opo. Dodong mentok. Iku diopor enak lho ngene yakin. Tembusane piye kok diopor enak? Lah yo terus dodok anu Pak Pitik dodok mentok ta. Wis kok kayak kambil, kayak kuning dadi opor. Kuwi wong kon Ora nyanyi, malah jangan. arepe Bandokan jangan. meneh. Parian. Piye kayak kata-katane kayak piye kae? Piye? Ora Kata-katane. ora iso. Ya sak elingmu wae, sak elingmu piye, sak elingmu piye. Oh, wong kira tau eling. Ana babi tintup tawon sami ugi sami mawon.
Oh. Waru-waru doyong pinggire kali. Ayu moblong-moblong bareng moblong emplok nang kali. Ayo wis dicontoni loro kok ora iso. Yo. Loro isan. Entong kayune jeruk. Entong kayune jeruk. Demok bokong kleru bathuk. Nah, ya keneng. Sik to. Piye? Entong kayune jeruk, demok bokong baru. Etik munggah. Munggah ning ngendi? Barene kok mrene. Sing kandha rene sapa? Wong ngisor ya nek bathuk kok tegese bathuke jeblok ngono lho. Tuh. Halah. Ya ini kira kenek ngrembug kuwi tak kandhani. Wong rembug kowe iki dhewe. Kula kowe iki golek apalan dhewe timbangane manut kowe gandeng. Kuwi. Ayo. Wong dagelan 7 yuta tek. Kekrek san engko. Galak Kekrek. Piye yo? Ayo apa? Ngene. Ya kecekel iki saja iki. Entong kayune jeruk, care bodong lah kok nantuk. Mas Gareng, Mas Agus, meh jam 3 kula nyuwun pangapunten. Tak tutuke lakon Mas Sinamadan ugi Mas Gareng, Mas